Warga Duku Sumberjo Desa Kedungbaten, Kecamatan Todanan, Kabupaten Loro, pirang dina kepungkur padha geger mergo nemokke mortir. Barang sing wujud kaya bom iki ditemokke warga nalika lagi nduduk pondhasi dalan. Miturut katerane Kapolsek Todanan Ibtu Danyo, mortir ing Duku Sumberjo Desa Kedungbaten ditemokke Senin 13 Desember wingi udakara jam 09.00 esok. Barang sing iso mledhos iki ditemokke dening Slamet Winanto bareng karo kanca-kancane. Dak nyokondo nalika kuwi Slamet lan kanca-kancane nduduk lemah gawe pondasi dalan. Nanging ora sengaja, pacule malah ngenangi barang sing atos. Mergo ngrasa was-was, Slamet neruske nduduk lemah lan ditemokke barang awujud kaya mortir. Mergo kaya mengkono, Slamet banjur ngangkat lan pindhahke mortir ning omah. Sawise kuwi warga nglaporke ning polisi ngenani temuan mortir. Ora suwe pihak polisi teko ing lokasi lan ngamanke mortir kanthi mindhake ning papan kang jembar lan masangi garis polisi. Nadyan kaya mengkono, dak nyokondo biake durung bisa mastike mortir kuwi isih aktif apa orane. Mergo mortir sing dawane 30 cm lan duweni diameter 9 cm mengkoni bakal dievakuasi dening tim penjinak bom saka Polda Jawa Tengah. Saka kedadian kuwi, daknya pesen marang masyarakat nalika ana temuan barang kaya mengkono supaya enggal dilaporke ning polisi. Menika warta saka kabar saiki. Tonton terus kabar saiki ana ing channel YouTube Tribun Jateng.